dilewat jatukno kantong menyanku dadi tontonan masyarakat. Wow. Iki wit sing poe nangge kelonan. Ceritaan. Lah kae masuk. Mantap iki gletaan iki. Wah, yuk ngongkek boyok. Langsung gletak ngantuk. Sopo to iki? Oh alah. Sopo to iki? Ganggu wong turu asem maneh. Asem sapa lho? Wah, tunggak tebung ngegeti ae. Piye? Lah apa tak gosamu nek kene? Matane lho aku lho gretan wong luwe raya penak-penak. Kene melaku kene. Nanti. Kene. Ya wis. Sorry ae. Mboyo ditulungi to. Yo kene. Ora roh iki mong aku. Piye lek mlaku mata kaki sing digawe. Turu to iki mau. Turu. Kene jogrokan nek kene ben sadu. Aduh, boyo. Mantuk iki ya. Ngantuk aku mengkang. Saman gugah penak-penak gletaan ning wit ngisor nongko emang. Oh, antuk ya. Gus urip kok panggah ngene ae. Ngene piye to Mas Bud? Lah iya lho, panggah ngene lho Gus, panggah susah ae. Ngene lho Mas Bud. Piye Gus? Aja dadi wong susah. Adewe iki kan gak ero dadi wong susah, apa dadi wong penak. Kan gak ero kedepane dadi apa, kan gak ero. Mbok dadi Superman, mbok dadi Batman, mbok dadi Doraemon. Lah arep karena apa to, Gus? Ya ora ngono, Mas Bud. Ya adewe kan kedepane sampean kan lek susah moro nek nggonku. Nek senenge sampean moro karo gendakanmu.